Kita munculkan di hadapan panjenengan semuanya. Dini Alvia Gargarosta Musik.
matur sembah nuwun. Terima kasih ya bos. Matur suwun. Jadi setia. Terima kasih. Kakak nasi. Agak keren. Oke. Oke. Ayo mas. Wong cilik kayane rasa piro. Lurus sedang mangan werekoso. Budal esok kanthi wengi tak rewangi diponangi. Kabeh tak lakoni kanthi ikhlas hati. Ora usah mikir gengsi, ora gagas kaman diri, samampune samotyone. Ayo mas, rono wong sukses tanpa rekoso, ra ono wong sugih tanpa kerja. Madep-madep marang Gusti, hasilé tak pikir-kiri. Kuncine tetep nganggo ilmu padi. Kuncine tetep nganggo ilmu padi. Terima kasih. Luar biasa kakap community. Mantap. Diucapin dulu.